Lah saiki nek tak takoki sama. Saman munggah kenapa saman kok urung mlaku? Saman munggah kok saman urung mlaku? Nah, ngene kan. Makane ngene Mas ya. Apa dasare iku mau? Dasare iki ngene Mas ya. Su utuhku utuhku dhewe. Makane kenapa aku condong nang sampean? Iya kan? Kenapa nang condong nang? Saman jatine noto. Iya kan? Cuman saman urung teko. Artinya ngene Mas. Ya. Napas tiga kali, napas tiga kali metu karo napas satu kali, napas tiga kali metu sik ya. Munggah iki Mas ya. Ketek nok. Iki Mas ya. Nang gone puno iki Mas ya. Iki kudu iso manggono kene. Sakramakutan. Iya, nang unyeng-unyeng. Ya, nang unyeng-unyeng iki. Nek wis sampean iki saiki buktekno ngene, ya. Nalika sampean iki tumeka, tek kene. Napas iki kan ngangkat anu metu. Sret iki apa no? Sret. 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 Nek wong sing urung iso, ibaratnya dipancing. Ngono maksud ya, dipancing. Makanya kenapa tak kon cepet? Supaya iki ngangkat. Makanya wong tak kon rileks. Nek iki rileks, saraf rileks maksud ya. Iki ngangkat metu, iki lepas ora. Sret. Sret, sret. Ya. Nah, sing satu kali iku lungguh swara kudu ngunci. Ibaratnya iki ngono. Nek iku sampean wis teko, sampean bakal ngene Mas. Aku dhewe kabeh sing ana, aku dhewe kabeh sing tumeka. Yen to ana utuhe swara tutuk laku lungguh sejati, ing kono bakal tak temoni mergo ku utuh puasa. Yen to ku utuh puasa puasaku kabeh aku sing ana, endi ana lungguh sejati aku sing tumeka. Duduhno puasane. Aku nekane kowe. Sejatiku kabeh aku sing nekani, lungo sejati aku sing mapana. Roh apa aku sing toto kowe tak dengar. Swara tak bongkar dinergi. Yen ana hawaku tutuk laku, lungo sejati ing kene kowe tak duduhi. Yen kowe tak duduhno dinergi, kowe bakal tak papakno apa sejatiku iki. Lamun ana sejatiku iki kowe tak duduhi. Yen to ana lungguh wis tumeka ning aku urung maca, lungguh swara aku urung teka. Mula dina sing tak karepno duduhe swara ing kono babane utamaku dhewe. Mancekno kabeh karo swaraku dhewe aku sing ana duduhe swara dina iki aku tak nyatano. Ku utuh sejati apa sing dibukano. Ku woso. Lungguhe swara aku nitik janji. Sejati kurungono dina. Lamun to kowe ngerti sapa to aku iki, ana kuwasaku. Ing tatanan kandhanono yen urip iki ketemu karo kandha-kandhane wujud, ing tandha tandane ndakno laku lungguhe swarane kan idawi wujud. Kandhakno yen urip iki uripe swara nyuarane wujud, wujude kuwasa. Kuwasa nekani tatanane urip, apa tatanane ndakno laku lungguhe wujud. Wujudnya menungso iki urung iso nemoni aku utuwe ucap ning menunggu sosohan. Yen to ana menungso ketemu karo utuwe ucap. Ing kono menunggu lungguhe laku, lakune menungso kudu ngerti ana ndi to aku. Aku kowe ucapanku dhewe sing nekani kowe. Ing tatanan duduhe swara aku buka kandhaku dhewe. Tatanan tatakane ngi lungguhe menungso dhisik. Lamun to ana menungso iku wis ketemu karo candake ucap, ing kene menungso kudu iso ngancani pikirane dhewe. Yen to pikiran iku wis dibuka, ing kono ora ana sapa-sapa kejaba kuwasane dhewe. Urip utuhe menungso iku ora ngerti yen digedhong karo kuwasane hawane urip. Lamun to hawane urip-uripe menungso ketemu karo swara, swarane urip ketemu karo wujude hawa. Hawa-hawa ini urip diterima karo wujude kuwasa, kuwasane menungso tak bukakno sok-sokono ucapan iki. Biyo kuwi ngancane tebung ana kuwasa. Omongan iki alon-alon tak dedekno siji-sijine. Tem sing iso kejaba kowe karo wujud endi. Kowe ora yo kuwi utun dhisik.
ono di papan dunia gedung ono iki tungokno suaraku. Omongan iki tembung suara iki laku wujud iki ono urip. Mula menungso kudu ketemu karo apa sing mbok karepno sebab menungso ora ngerti nanti papan dunungi aku iki ono. Mula yen kowe wis iso ngerti uripe dhisik. Ing ngono bakal ketemu suarane urip. Nek urip dhisik, suarane urip ya kuwi menungso sing wis mulai iso mikir nitik tatanan ning menungso ora ngerti sapa sing nguasani pikirane. Mula yen menungso nguasani pikirane dhisik, ing kono bakal ketemu apa wae sing mbok buka. Ing kono kowe kudu ketemu karo sapa sejati nem dhisik. Mula sejatine menungso ya iku hawa nekane urip, hawa nuduhne wujud. Mula kowe kudu ketemu anane urip apa sing mbok lingkari nakono. Ya kuwi kendaline urip nduduhi swara ngene. Ing kono kowe kudu iso nemoni kahanan. Ing kenyataan, ing nungguhi swara apa ae sing mbok adepi, ing kuwasa nekane wujud, ing kono ananekani, anuduhi, anetakno, anindaki. Andudui, andudekno, anatakno, anitik. Nitik opoe sing wis ono-ono ne ucap, ono-ono ne laku, engkono saman kuduwani, nekani opoe, yukui sing darani anane urip. Anane urip opoe kue kudu siap ngelungguh, no mergo menungso kuduwani nemoni janji. Mula janji wani dano laku lungguhi suara kue kudu ketemu, aku sing ono. Lungguhi urip, engkono kue kudu song. Kandhanana yen menungso yen wis iso ngerti karepe lakune ing kono akeh menungso sing padha bingung nalika ketemu apa sing dikarepne. Lamun to lungguhe urip ing kono diwehi keluluan, diwehi pacoban, diwehi gagane tembung ujian, ing kono menungso akeh sing ora tatek. Lamun to diuji lara akeh sing ngeluh, lamun to diuji lungguh sejati mulya akeh sing sombong. Mula gedhongono lungguhi urip kuwi mau supaya kowe ketemu karo ana anakane urip. Lungguhi swara ketemu iki. Ya kuwi utuhe urip. Mula menungso gedhongono utuhe urip pendhewi. Mergo yen menungso wis ketemu karo tembung swara nekane kowe, kowe dikandhani opoe karo sing nguasani ucapan nemone kowe, kowe kabeh kudu iso tumeka. Mula menungso kudu iso tumeka karo apa sing dikarepno, ing kono ati-ati yen kowe dibedo. Mula tandaku yen menungso dibedo karo wujud, wujud ucap tapi urung ngerti nondi mapane. Tandha tandane conto. Eneng wong muni donga. Ya, umum ya tembung donga. Iki ngono utuh. Kamu kok donga kuwi duduh ngomong. Duduh ngomong iku sampean menunjukkan kata, menyampaikan ucapan. Kowe ngucap apa, no kono diikat. Makane hati-hati dulur. Utuhe ucap ing kono akeh menungso sing kebalenan. Utawa sing diarani hukum balik. Apa sing mbok ucapno iku bakal balik. Mula ing kono bakal ketemu karo apa sing dikarepno. Apa sing disuarakno ing kono bakal diijabah. Lah nek diijabahi, ing kono diwujud. Ing kono ora oleh protes, ora oleh berontak. Mula kadang ana menungso ngomong, tata tatanane laku ngeluh, kene apa aku wis ngene kok isih dikono ngene, aku wis ngene kok sik diwehi ngene, iku tandane urung iso nggedhongi utuhe ucap. Mula lamun tandha tandane ndakno, ing kene kudu ketemu iki, wujud. Ya, makane arahan iki kudu nem. Nemone apa wae sampean kudu iso. Mula tatanane laku nunggu swara wujud temdiwi, ya kuwi urip temdiwi. Lampun tandha tandane dene iku ana kuwasa nekani swara nekani kuwi dhewe. Kamangka ing kono, lamun ta kowe wis ketemu nem, nemone urip kowe kudu diwalik. Lamun ta kowe tak walik saka endi? Saka iki. Aku iki ana anakane kowe, rungono ucapanku. Lamun ta kowe tak dudono tahapane lungguh jati diri, ing kene lungguh wujud kasunyatane kita dudono to ya. Meneng karo swara bahwa ku utawa sejati aku sing ngono. Yen kowe iso nggedhongi laku kaya gitu lho. Iki sing diarani
tuwe utamane urip meneng gak ana apa-apa. Ing kono ana swara. Sabare kuwi lagi. Sakmarine kuwi terus ana iki. Oh. Sakmarine kuwi lagi ana iki. Samarene kuwi lagi ana iki. Hawutuh. Hawujud. Samarene kuwi lagi ana iki. Ngene lho kowe, bawa kabehku, anaku, anakane aku utuh. Samarene kuwi lagi ana iki. Bawa kabeh kuwi aku, bawa kabeh kuwi utuhku, bawa kabeh kuasaku. Anakane, anakane, anane apae kuwi kabeh aku, mergo aku wujud. Kuasaku. Terus ana tahapane sing paling lungguh swara umum iki ngene. Kabeh menungsa urip kuwi wis padha iso ngomong kabeh, tapi kabeh-kabeh ora enak ketemu karo apa sing diomongno. Ing kono kabeh menungsa padha nglungguhi. Mula anakane swara mudhun wujud iki dina manjing karo swara mulo dina iki aku kudu mbuka ing dina iki kudu katon. Sungguh sejati aku bakal ngendano. Akhir sesi aku bakal nekano. Lamun kowe tak tekani, kowe tak duduhi, dino iki janjiku tak tepati. Mula tata tatanan urip dino iki, aku bakal luruh karo kuwasa, nitik kuwasaku iki. Dino iki kabeh menungso tak kancani karo adile diri pribadi. Suara nuduna wujud nuduna laku lungguh suaraku utuh sejati. Sejati ini urip-urip kono kuwasa kuasa nilaku utuh sejati-jati ini urip-urip no kabeh suara kuwasa nekani kowe. Kuasa nindana adili diri pribadi. Kuasa nekani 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 adili diri pribadi. Suara nuduna wujud wujudnya kuasa kuasane urip urip suara nuduna utuh suara dadi laku lungguhe kuasa. Kuasa kuasane wujud wujudnya suara utuh kuasaku iki ing dina iki aku nekakno nanti papan dunungku iki. Yen to papan dunungku iki ana nuduna laku ana duduhe swaraku ana tatanane wujud ing dina iki tak temoni sak jeroku sak jerone utuhku sak jerone kuasaku ana kuasa nekani aku yen to aku nekani wujud wujude swara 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 nyuarane wujud wujudna kabeh swaraku utuhna kabeh sejatiku utuhna kabeh tatananku dina iki tak tindakno dina iki tak titikno. Lamun to kabeh iki wis temeko, apa kowe karo aku? Aku nekani kowe, apa to kowe karo aku? Aku duduhe kowe. Lamun to kowe karo aku nataki kowe. Lamun to tatanan wujud iki dina kowe tak temoni sak jeroku. Ing dina iki aku nekani suaraku. Kuasaku, aku temeko. Ku utuhku aku ora lamun to iki dunya tak ganti ing kono kandhane ora dunya wani apa durung mergo kuwi tutup.